Dados nak kuburan niku dereng dina akhir gitu. Terus ngeten mumpung kula eling nggih. Kula boten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih boten nggih. Kuburan niku dereng dina akhir nggih. Kuburan niku dereng dina napa? Akhir. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku rato. Alasane semua Quran tentang dina akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit, sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala banun. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati iku ora iso dikirimi donga, mergo nek wis mati berarti wis ning alam apa? Akhirat. Niku salah nggih. Dados kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiyang mati ini mbek Nabi tisih disolati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artinya nyolati wong sing wis ra iso napa? Ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa? Disolati. Lah alasane tapi berkorong dipendem, lagi dipendem ora. Nabi nate nyolati nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dalu-dalu dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih napa? Tahu. Setelah tahu Nabi sholat di kuburan. Ini wis dipendem lho. Dipendem. Nah soal kaifiyahe wong macam-macam, ana sing model 7 dina, 40 dina. Kowe ora cocok kaifiyahe lah. Tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi donga. Soal kaifiyah niku nek ora di dhuwit ora usah acara malah utang tangga. Soal kaifiyah ku ya bener tangga kula. Gus mangke dalu tenggen kula. Apa? Selamatan, Gus. Bapak kula niku mati. Lagi lah anak kiai khol Gus, nek biasa selamatan. Jadi ndak niki kula terangaken ngeten di tegere Quran bahwa teori aswaja ahli sunnah aswaja katut-katut. Nah cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama ini wonten ayat ngeten nggih, wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yubasun. Jelas ki ayate. Wa min waraihim wong nek wis mati iku min waraihim, ada hari di depan mereka. Wara teng mriki maknane depan, mboten belakang. Barzakhun utai alam barza. Sing alam barza itu batese ila yaumi yubasun. Maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso diarani yaumi yubasun. Ayate jelas wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yubasun. Nah tapi semua kritikus tentang wong ngirimi domane mayit nganggo dalil tentang akhirat, padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham kan? Paham kan orang? Coba ini. Waca ayat ini. Kalau baleni malih iki. Tapi paham ora usah ya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil maksud rocoslah meyakinkanlah, mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat. Zaman Nabi Sugeng lan adarane ngeten, al-qabru ku imaradutun min riyadil jinan au khufratun min khufarin. Raudhah itu terase. Kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma, tapi belum surga ya belum neraka. Ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah iki batese ila yaumi yub'atsun. Sampai terjadine hari kebang. Berarti fayaumul ba'si ora yaumul kubur. Kubur ya urung yaumul ba's. Mane sampeyan nak ndongakno wong tuwa sing mantap iku jek ning donya, janji jek iso disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok ya kesusulan utang. Dadi wong nek jek utang iku ruhe gentayangan. Mulane jek utang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemene bebas salat terus utang musuh kowe malah gentayangan. Mergo ora gablek. Nak suka gablek ning donya ning kuburan paling yo gablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat yo tenang. Tapi nek sing biasa saleh kok Mustofa grogi. Mergo utang niku pancen masalah tenan. Lan kula suwun ora mendesak. Tapi nek kowe wis
rezekimu kau utang gimana di bank mati ya malah repot meneh dadi ane cari kanca kula ngoten Gus utang beda mbok bojo abdi cara kiai-kiai abet utang abet mbok bojo karena utang nek wis mati udah dibrokno bojo ora iso atau boleh utangan penting bojo seneng timbang lo timbang ra utang bae bojo biasanya es mati kan es mati biar es tak ikhlasnya kan jadi mati itu bagian dari solusi nanti apalagi bank-bank modern saya kan ngatakan uang diutang kan gak dibebani anak putu uang mati ya dianggap jadi bank-bank saya ini mulai apel orang mati ya dianggap mana ada bisa nyaur guys mati wae pokoknya kalau balik ini malah ini karena masalah mau najiran kudu percaya guru-guru kita sampai wali songo itu wong-wong alim orang mungkin dongakno mayit tanpa dasar terus saiki ana beberapa aliran sawangane kiai-kiai dhisik bento kabeh mergo terus didalili dina kiamat kula berkali-kali debat sama mereka gak mudeng blas barang ngerti nek aku hafal Quran tak tantang aku iku hafal Quran ya ngerti ayat iku tapi ra tahu aku makna goblok ngono iku barang nak terangno ayat wa mi waraihim barzakhun mikir ternyata saya salah Bapak ora ternyata salah mulai dhisik kok ternyata. Nak ternyata ra salah terbelakang. Salah mulai min awal akhir itu salah. Umpama wong iku ra iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Gunane apa mbok jalukna sepuro? Nak jalukna sepuro ora nah soal ngitung dinane 40 dina kok iso berdebat jare peneliti Hindu mek Buddha iku kultur Jawa. Nah jare kowe ora ana kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran nggo kegiatan. Tapi sementing aja kriminal aja napa? Ya tukaran nggo kegiatan pantes-pantese kiai kok ndi musa kan keren timbang ra duwe napa? Musa sawangane uripe ora ana sing nganggep. Nek ana sing ngajak debat kan sawangane ana rival napa? Keren napa? Ya. Tapi nak masalah keturutan donga niku tetep saniki wonten mayit gadah utang haji kabeh ulama ijma nggih kenyaur haji nak zaman urip ya mbak wajib haji kok mati dirkae ora mulai dibagi sampai ana kaji napa amanah artinya masih kena khitab karena dia belum di akhirat kena khitab menyelesaikan hajinya. Kalau dia punya utang, ya punya khitab menyelesaikan utangnya. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena khitab apa enggak? Kena. Karena dia sudah mati, khitab itu beralih ke anak putune. Jadi kudu ngerti ya, jadi wong teng kuburan niku dereng akhirat. Ya ayatnya napa? Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'asun. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam napa? Barzakh. Mane kiye kuno do ngalim andare nang kuburan cum bamis ning alam barzakh. Alam barzakh iku alam sing antara ya ora iso diarani donya nyatane ora iso utang, ora iso gadekno BPKB, paham nggih? Ya ora iso diarani akhirat nyatane urung swarga, urung neraka. Disebut barzakh. Jadi barzakh itu pemisah. Terus dengan ayat bainahuma barzakhul la yabghiyan antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzakh. Maknanya ada apa? Pemisah. Ya sama barzakh itu pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini baik itu nak malam Jumat mulai terus nak sing seneng rokok nih mejane dikai nopo rokok. Lah nak sing seneng konten atau dikai repot. Lah nak seneng dunia seneng blok film porno kayak Ruhin misalnya, masa terus dikai apa? Dikai apa? Kalau seneng rokok misalnya. Nah saya seneng utang terus sidene BPKB. Ya kacau orang ngono ya kacau. Nah itu kita pasti menentang. Tapi dia kata teng desa-desa terus ngoten. Mbam senengane iki lho tak kei. Bareng apa jeneng gemblonge dipangan tikus wis dikalon dipangan bae. Ya bah tikus niku aneh-aneh. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu pasti ora cocok. Tapi kita ngendalno mergo musa wong awam, aturane nang wong awam mbok arit anil apa? Jahili.
Engko generasi sing percaya iku kan yo mati, ora usah mbok geger bocah tukaran. Engko nek mati kan karek kowe. Mulane iki sabar. Alah sing keyakinan ngono dilongkas mati sembarno wae ora usah. Ora usah mbok sweeping, ora usah mbok napa lurus. Faham ya, terus niki penting kalau aturaken. Terus sing darani yaumul akhir huwa yaumul kiamah. Mboten yaumul kubur. Ora kok dina ketika ten napa kuburan. Nak teng kuburan niku ijek alam napa darsa. Mulane kena kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal niku mayit niku nak roh kowe yo nangis tenan. Niku kalau gadah cerita, ini terbukti sama lihat teng kitab I'anatul Talibin. Itu ada seorang wali mimpi. Ini yang cerita tadi yang hujah ilmiah. Ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nah, wong Yogyo kan ngirimi mayit itu benda apa? Mboten sing wulan ruwah ya. Ruwah. Nadran. Terus riyen wali-wali songo niku Habib nasab Yaman. Berhubung nasab Yaman niku nak ngakoli Nabi Hud niku ruwah. Ruwah ini sing kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo sanate wali songo, kholi Nabi Hud niku ruwah. Akhire kholi wong Jawa-Jawa delokno napa? Ruwah. Jadi mulane jenenge Saban berhubung dinggo nyadran disebut napa? Ruwah. Terus niku nderek nyinduk kholi Nabi Hud teng pundi? Yaman niku wulan napa? Ruwah. Walhasil teng kitabane ana cerita, misale wonten canom bakul sayur. Misale ada anak jenenge Ruhin cakriting ngadol sayur. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat ku rebutan makanan. Rebutan yo nganti tukaran barang. Dadi ning kuburan yo nganti tukaran, yo rebutan. Kecuali wong sitok iku gak tau rebutan. Angger ditakoki mbah lha jenengan ora rebutan. Aku duwe anak jenenge Ruhin niku ngirimi donga aku sehingga aku ora perlu rebutan muga untuk paket khusus lah liyane iku montok paket wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat. Nah kadang-kadang dia ini nak kesuwen wis ana makanum masyarikil ardi wa gharibi bariha wa bahriha pokoke santu untuk pokoke kena kabeh ngene kok guri nyami ini sebelum mana ngene. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge bener. Misalnya Ruhin ning pasar itu ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur, itu diparani. Ternyata di pasar itu ana wong jenenge Ruhin ditakoki, "Cung kowe nak bar magrib maca apa?" Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati. Mau Yasin, kanggo sapa kan tiyang sepah kula. Sudene sadar kalau mimpinya itu benar. Nah suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Mestinya wong saleh ora kriting ngene, ora roh, ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngipi bapake itu melok rebutan. Takok. Mbah lanjuran kok melok rebutan. Lah sing ngrimi aku ya wis mati, terus diparani nang pasar itu ternyata anak itu mati. Dadi rambut suplean apa? Yasin gitu ngudung. Itu cerita-cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis sore gini ku idza mata ibnu adam ing qata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafauki awaladin sholihin yaqul. Itu jelas disebut Nabi awaladin sholihin yaqul. Nah, orang-orang aliran sekarang itu jarinya ini jika hadis bertentangan dengan Quran maka dimenangkan Quran. Jebule Quran sing diwaca iku tentang dino akhirat atau dino napa? Kiamat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu khilafin yang mesti goblok orang sopan malah bakas Quran dan hadis kalau bertentangan menang Quran. Ya mungkin kanjeng Nabi ngendikan sesuatu sing beda mek Quran. Mosok Nabi rivali idene pangeran. Jadi Nabi di ide, pangeran di ide kudu menang lo idene pangeran. Lha kok malah goblok meneh wong Nabi kok dimusuhno pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume. Malah keliru meneh omongan ini malah tambah buyute keliru. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rusuli. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dipendapat kecuali sing direstui Allah. Mana kok cuma lo goblok. Paham ya? Nah boleh tapi nak goblok tenan ojo yakin aja.
perkara. Jadi sampean kudu yakin semua dalil tentang mayit nggak bisa didoakan itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Barzah. Itu ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun. Barzah sampai kapan? Ila yaumi yub'asun, sampai hari kebangkitan. Artinya nak hari kebangkitan urung iso darani alam akhir. Mun jelas ya. Tenang dulu. Paham? Paham. Jadi ikhsyauhu huwa utayaumul akhir yaumul kiamah. Nah barzah isok dereng darani dina napa? Dereng darani dina napa? Kiamat. Terus bukti ketiga tenggene Bukhari niku Kanjeng Nabi niku shalla ala ahli Uhudin sholatahu alal mayyit kal muwaddi ilahum. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Nggih ngendikan assalamualaikum daro qaumin mukminin wa inna insyaallah bikum napa lahikun. Karena masih dianggap mereka alam duniawi sehingga dijak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau tidak bermanfaat tentu tidak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam apa? Akhir.